wani nuruti nafsune awake dhewe. Anjen nek disayang Gusti Allah, awake dhewe cek ditakdirne urip, nonton-nonton rezekine niki digawe kekuatan ibadah nang Allah Subhanahu wa taala. Lah awake dhewe niku karepe njauk sing lebih akeh-akeh niku gak kanggo ibadah tapi kanggo nuruti nafsune awake dhewe. Akan enten dawuh niku la tasalu an asya'a intu bedalakum tasuku. Jadi ojo takon nang opo-opo, ojo njaluk nang opo-opo, lek iku diketokno, lek iku dikekno, niku manegara dhewe elek. Nah, gitu niku kadang nggih ati niku mboten sadar teng niku mesulane didhisikno. Padahal dengan awake dhewe niku ditahan napa ingkang kita jaluk niku dadi lan apike kanggone awake dhewe, sebab niku kalau Gusti Allah niku katene ditetepno ibadah, kate ditetepno urip sing niku kober nglakoni ibadah teng Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dadi biasane nek ade niku wong gak koyo arepku yo karepku ngene. Dadi ngoten niku kudu dirubah. Dirubah iki wong masih ngene iki sing diridhoi karo Gusti Allah. Lha iki sing diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala, aku ya kudu ridho. Wong iki ancen kanggo samuku ibadah, aku urip di dunya iki ancen dikongkon ibadah karo Gusti Allah. Iki dikeki rezeki saene, iki katene dadekno aku yen dadi wong ahli ibadah. Dikeker ngene lek dikek lebih aku malah iso metu teko garis ibadah. Nah, wa annahul qadiru ala ma yashau kaifa syaa. Dadi sak temene Gusti Allah iku mau kuwasa ing atase napa mawon ingkang dikersakaken sak kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nyegah awake dhewe dumateng perkawis ingkang kita jaluk niku karena saking awake dhewe dadekno apik dari Allah Subhanahu wa taala. Ini kongkon sabar. Kan Gusti Allah yo maha kuwasa. Macane andaikan semua makhluk itu diberikan apa yang dia minta, tidak dikurangi. Berarti kuwabe wong makhluk iku njaluk nang Allah Subhanahu wa taala. Penjalukane turuti kabeh. Jadi semua yang diinginkan dikasih semua oleh Allah. Itu tidak mengurangi yang ada pada Allah Subhanahu wa taala kecuali seperti jarum yang diletakkan di laut. Tadi seperti jarum yang diletakkan di laut terus diangkat, yang menetes dari jarum itu air itu bagaikan apa yang diminta oleh semua makhluk. Berarti sing dijaluk kabeh makhluk ku umpama dikek karo Allah Subhanahu wa taala gak ngurangi gedhong kesugane Allah Subhanahu wa taala blas. Ngoten niku mboten berarti kurang sak tetes ngoten mboten. Dadi umpama dikekno kabeh niku mek koyo jarum sing dicelukno di laut, sing tetese teko jarum niku padha karo kabeh sing dijaluk karo kaulane Allah Subhanahu wa taala. Soale musuki. Lah keng napa kale Allah Subhanahu wa taala kok penjaluk dhewe niki gak dikekno? Urane Gusti Allah niki ngerti lek niku dikekno garai gak apik dumateng awake dhewe. Ngoten. Dadi karo Gusti Allah niku disayang, tanda-tandane niku disayang. Ngoten. Urane Allah Subhanahu wa taala niku welas dumateng awake dhewe. Lah akhire karo Gusti Allah niku diparingi sifat sabar. Tapi lek wong pas dikeker sing dijaluk teng Allah Subhanahu wa taala ditahan. Nonton-nonton dia ini gak sabar, yo kena musibah loro. Nomor 1 sing dikarono katiketno, nonton-nonton sing kealingan sabar. Dadi nomor loro niki dosane tambah nemen. Lah ulane ade cek kuat sabare, niki kudu ngerti faedah-faedahe niki. Nonton mawon nggo sik latihan. Ulane nafsu niku ati niku ancen wateke niku gampang Rasulullah ngoten. Makan as-sabru inda sadmatil ula. Dadi sing diarani sabar iku pas nalikane tekone musibah sing awal. Dep mawon. Sampai ini sampean ngerti. Ya
Allah ya cukup karo Gusti Allah. Atine nggih ngoten. Lek pas anu cuk aduh sapi wis nglumat ana me ulung-ulang mati. Aduh rugi tenan aku. Lah di jero atine niku enten ngoten, terus dhewe ngoten niku kan amin mboten sabar. Lah niku kasih angel ngoten niku. Sabar oleh 3 dina, 4 dina, 3 tahun, 8 tahun ya kabeh wong ya sabar nek ngoten niku. Niku kudu sabar mulane lawan niku wis ancen lali ngoten lho. Ora liburane. Dadi asabru inda sotmatil ula. Sing darani sabar niku pas nalikane tekone musibah sing kaitan. Lah niku biasanya jarang lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Makan kita ini belajar kata istighfar. Makan terus Sayyidah Aisyah nih, tahu nih kita ngawas. Sayyidah Aisyah itu ditangleti kali tiang jalur ini. Sayyidah Aisyah, tiang niku kapan semerap piyambake niki sae. Kapan orang itu tahu bahwa dirinya orang baik? Sayyidah Aisyah jawab, lek dheke ngrasa dheke elek. Dadi wong ku diarani wong apik, lek dheke ku merasa dheke iki elek. Rumangsa yen dheke iki jen elek. Kelekane akeh sing perlu berbenah, perlu tobat. Niku berarti wong apik. Tapi orang yang merasa bahwa dirinya itu jelek, dirinya itu penuh kekurangan, penuh kejelekan, penuh kehinaan, berarti dia itu orang yang baik. Lanjut tanglet Sayyidah Aisyah